supo durung sedo. Aku kaget lan sedih banget nalika nampa layang saka Pak Lik Joko. Rayine bapak sing daleme ing Jakarta. Ngabarake yen Eyang Supa sedo. Piye ora kaget. Wong rong wulan kepungkur suwargi rawuh ing omahku ing Tanjung Selor, Kalimantan Wetan. Rumangsaku Eyang isih katon sehat walafiat. Bergas lan malah ngajak keliling desa nitih perahu. Yen wayah esuk isih ta iso. Banjur tindak-tindak utawa nandur pohung utawa resik-resik kebon. Isih remen dongeng. Critakake pengalamane dek jaman penjajahan Walanda. Aku isih eling banget yen Eyang Supa janji arep rawuh mrene maneh, arep nyuwun diajari salat lan ngaji. Eyang Supa iku rayine Eyang Kromo sing ragil. Dene Eyang Kromo iku ramane bapakku. Senajan dudu Eyang Cer, nanging Eyang Supa gemati banget marang bapak lan putra-putrane, klebu aku dhewe. Emane Eyang Supa ora diparingi momongan. Dadi sih lan katresnane diparingake marang putra keponakan-keponakane lan para wayah. Sedane Eyang Supa ateges aku wis ora duwe Eyang maneh. Liyane wis padha sedo sak durunge. Biyen Eyang Supa dadi guru sekolah dasar ing Tuban. Sakwise pensiun jengkar menyang Jakarta. Ngedekake yayasan lan buka usaha kontraktor. Priyayine pancen ulet, remen kerja keras, gemi lan jujur. Yayasan sing dirintis amyur ing babakan pendidikan maju banget. Sakwise yuswane ngancik 70, perusahaan kontraktore diserahake marang Pak Lik Ngadirun, sedulur misane bapak. Yen dipikir-pikir, Eyang Supa mesake banget. Senajan sugih nanging tansah kasepen. Manggon ing omah gedhe lan jembar, mung dikancani karo rewang. Garwane wis sedo 5 tahun kepungkur. Ora ana putra-putra punaan sing gelem dijak kekancan ing daleme. Mbah apa sebabe aku ora ngerti. Kamangka priyayine supel, apian lan ora medhit. Ana sing kandha yen panjenengane kagungan jin cacahe loro. Nanging bener orane, aku ora ngerti. Sing jelas Eyang Supa remen nyimpen barang-barang antik, jimat-jimat lan sak panunggalane. Pancen yen durung tahu-tahu mlebu daleme Eyang Supa bisa merinding. Ing ngendi-ngendi ana barang-barang antik, embuh awujud piranti perang, keris, pedang, tameng nganti meja, kursi, genthong utawa guci, dipan, lampu gantung lan isih akeh maneh liyane. Sing rada nemen yaiku gondo kemenyan kang ora nate ketinggalan. Dek Ningrum sisianku nganti saiki isih katon wedi yen dak jak sowan nang daleme. Sing dak ketuni aku ora bisa teko layat ing Jakarta. Lah piye? Surat tekane telat seminggu sakwise Eyang disareake. Lan maneh aku ora oleh cuti. Dadi mung bisa kirim donga wae. Nanging aku janji, yen oleh cuti arep nang Jakarta, arep nyekar swargi ing pemakaman Tanah Kusir.
Yen ora kleru, ing wulan September tahun 1970 aku oleh cuti seminggu kaya sing wis dadi ujarku. Cuti kasebut ndak nggo dolan ing Jakarta. Nanging ora lali sowan bapak ibu lan marotua ing Tuban. Sakwise rong dina ana ing Tuban, aku nerusake laku menyang Jakarta. Dek Ningrum milih ngaso neng Tuban wae. Ing Jakarta, aku njujuk daleme Pak Lek Joko. Sakwise nyekar ing pasareyane Eyang Supo, aku nyuwun idin marang Pak Lek Joko supaya bisa nyambangi daleme Eyang Supo. Sajake Pak Lek ora sarujuk, alasane akeh. Sing digembok lan kuncine ilang. Sing akeh demite isih repot lan isih akeh maneh. Aku malah dadi sujono. Rasane ana sing ora bener. Aku banjur ngupaya warta. Kira-kira ana kedadian apa? Kok sak kabehe sing gegayutan karo sedane Eyang Supo dadi sarwa nyolowati. Wiwit iku sikepe Pak Lek marang aku ana owah-owahan. Kahanan dadi ora nyenengake. Kayane Pak Lek nyimpen wadi. Solah tingkae dadi sarwa kaku. Kerep lenggah ing kursi ngarep piyambakan nganti bengi. Ulate katon tansah peteng. Ngemu kesedihan lan sajak tertekan. Bloko wae, aku ora sabar maneh. Sakwise bola-bali ndak dedes, usanane Pak Lek nembe kersa bloko. Sejatine Pak Lek piyambak ora ngerti sedane Eyang. Sing ngandani marno, rewang sing ngancani Eyang saben dinane. Miturut keterangane marno, esuk-esuk Eyang Supo wis didabyang-dabyang tamune Eyang sing cacahe telu. Sing wis rong dina nginep ing kono. Embuh sapa-sapa jenenge lengkape. Mung wae salah sijine sing awake kuru dhuwur lan ireng kulite kerep diundang Pak Dar dening Eyang. Pak Joko ora wani kondo-kondo marang para sedulur utawa famili. Amarga oleh surat ancaman sing unine supaya ora akeh komentar. Mbuh, sapa sing nulis utawa sing ngirim surat kasebut nganti saiki Pak Lek ora ngerti. Dene nganti saiki marno lan adine sing dijak ngancane Eyang ora ana kabare. Kaya-kaya ilang musno diuntal bumi. Krungu kabar kaya ngono iku, aku dadi kaget banget. Rasane arep misuh, arep bengok lan nangis. Nanging kabeh iku bisa ndak kendaleni. Ringkesing cerita, aku karo Pak Lek Joko arep nekat nyambangi daleme Eyang Supo. Golek sisik melek yen perlu wayah bengi. Esok-esok aku kirim telegram menyang kantorku ing Tanjung Selor. Nyuwun tambahan cuti 3 dino maneh marang Pak Hasan pimpinanku. Tekadku wis kenceng arep buka prastawa kang nyolowati iki. Yen ora salah ing dino Kamis bengi watara jam 10-an ngepasi Padang Rembulan, aku lan Pak Lek Joko nekat menyang daleme Eyang Supo ing daerah Condet. Tekan ngarep daleme, kahanan wis sepi banget. Babar pisan ora ana wong. Maklum kiwa tengene omah isih arupa tegalan lan alas pring kang rungkut. Amarga lawang regol digembok, aku karo Pak Lek nekat menek pager tembok. Sakwise ana ing jero latar, kahanan luweh tansaya angker. Latar jembar kang ditanduri wit pelem, wit rambutan, wit melinjo lan gedhang, sarta sawetara jenis tanaman hias katon ora kerumat. Sejatine aku rada wedi, nanging isin arep mundur. Masa anggota ABRI pangkat letnan kok wedi? Senajan durung nate melu peperangan kang gedhe, aku nate ngoyak gerombolan pemberontak nganti tekan alas gung liwang-liwung. Nanging rasane wektu iku kok beda. Kaya-kaya ana sing ndeleng gatekake lan ngetutake lakuku. Mbuh, aku ora peduli.
karo apa sing arep kedadean. Aku penasaran banget. Ndak lirik, Pak Lik Joko katone uga wis mantep banget. Usanane alon-alon ndak terusake, jangkahku tumuju lawang utama. Nalika tekan panggonan kang ndak tuju, aku mandek sedelo. Jupuk piranti-piranti sing wis ndak sediakake. Bola bali ndak coba buka lawang omah kang gede lan katon rusa iku. Nanging ora bisa-bisa. Sidane aku sak kloron nyoba buka lawang mburi omah. Nanging nganti rong jam suwene isih durung ana siji-siji lawang kang bisa kebuka. Amarga saking jengkele, lawang mburi ndak gedor-gedor. Nanging pranyoto kuat banget. Atiku wiwit goreh. Ndak deleng Pak Lik isih katon semangat. Isih ukrek-ukrek nyongkel lawang nganggo linggis cilik. Nanging meksa durung oleh hasil. Batinku hebat banget daleme eyang iki. Mesti lawange digawe saka kayu ulin. Pungkasane wong loro dadi meneng-menengan. Setengah putus asa, Pak Lik ndudut rokok saler, diudut sedal-sedul karo ndeprok ing sak ngisore wit mlinjo. Aku nututi lungguh. Pikiranku mubeng golek cara piye bisane mlebu omah. Kahanan tansaya sepi. Mung suarane jangkrik lan orang-orang wae sing keprungu. Sepisan-sepisan krungu suarane manuk beluk ing sela-selaning suarane gegodongan kang tetabrakan ketera angin nambahi angkere swasana. Ora watara suwe, lamat-lamat keprungu suarane jangkah-jangkahe pawongan saka jero daleme eyang. Suarane alon banget. Pak Lik uga mireng. Wong loro padha pandeng-pandengan. Aku dadi deg-degan. Keringet adem wiwit metu nelesi bathukku. Ndak lirik Pak Lik katon tegang banget. Swara jangkah tansaya cetha. Ora keporo suwe, lawang ing ngarepku mengomboko sedidik. Mbok menawa saking wedine, Pak Lik arep mlayu. Nanging enggal-enggal ndak candhet. Detik-detik sak banjure ana kedadean kang banget gawe kaget. Gumun lan merinding. Kaya-kaya aku ora percaya karo apa sing ana ing ngarepku. Aku bengok suruh nyeluk asmane pawongan sing saiki jumeneng ing ngarep lawang. Nanging pambengokku kandhek amarga pawongan iku menehi syarat supaya aku meneng. Mbuh kena apa sak banjure? Aku kok malih dadi tatak kaya kena daya hipnotis. Aku lan Pak Lik cepet-cepet menyat lan nurut apa sing diperintahake pawongan mau. Bareng wis cedhak, aku dadi yakin yen pawongan iku ora liya ya yang supo piyambak. Bola bali aku arep takon babarake pitakonan sing tansaya nyesek ing dodoku. Nanging priyayi sing wis sepuh lan kuru iku bola bali menehi isyarat supaya aku meneng dhisik. Aku sak kloron dijak mlebu lan lungguh ing kursi kuno ukiran Jeporo. Eyang supo pinarak persis adep-adepan karo aku lan miwiti mbuka rembuk. Aja gumun utawa kaget, Nger. Sejatine aku durung mati. Iku mung akal-akalan wae. Kowe rak wis ngerti to, Nger? Yen ing ngalam donya iki kebak dening sandiwara. Semono uga karo apa sing kok adepi lan sing ndak adepi dhewe. Dawe lirih lan rada gemeter. Nanging yang sinten ingkang dalem akal-akalan menika? Sambungku sajak gugup. Wes tongger, kowe ora usah ngerti. Mengko malah dadi gendro. Sing penting aku durung mati. Senajan wes loro-loronan wae. Kowe mrene iki ateges isih tresno marang aku. Aku ngerti, Ngger. Matur nuwun. Matur nuwun ya. Kandane lirih. Eyang sajake rada gerah. Gerah cekoh. Banjur sambunge maneh. Nger, Joko lan Amin, yen kowe arep rene maneh, tulung ya, aja ana sing ngerti senajan iku bojomu. Kae lho,
nang dhuwur lemari ruang tamu ana kunci loro. Iku kunci lawang arep lan kunci rego. Lan maneh yen kowe gelem ngendangi aku, tulung gawakno roti tawar, iwak asin lan beras. Aja lali gawakno menyan karo areng yo. Duite ndak seleh ing laci meja ngarep. Menapa perlu dalem tumbasaken obat watuk utawi dipun panggilaken dokter yang supados enggal-enggal dangan? Palik Joko nyelani. Kok obat dokter barang tongger, mengko rak mari dhewe watukku iki. Wis toh, saiki ndang mulya, mengko bojomu selak ngarep-ngarep lho. Dawe eyang kebak welas asih. Ringkesing carito, sesuke kira-kira jam 09.00 bengi. Aku lan Palik Joko dolan menyang daleme eyang supa maneh. Ora lali nggawa barang-barang pesenane. Aku uga nggawa obat watuk. Senajan eyang ora ngersakake. Pamite Palik marang Bulik dolan mlaku-mlaku lan nonton bioskop. Amarga wis nggawa kunci, aku ora kangelan mlebu daleme eyang supa. Nanging omah kang gedheku katon sepi mamring. Bola-bali aku lan Pak Lek uluk salam. Nanging ora ana sing nyauri. Sarwo nyolowadi. Gondo kemenyan, wiwit ndulek irung. Senajan merinding nanging ndak wanek-wanekake mlebu ing ruang tamu. Jangkahku alon-alon lan ati-ati banget. Pripatku mandeng tajem sak kabehe sing ana ing kono. Nyapu ngiwa, nyapu nengen. Maklum, kahanane ora patio terang. Lampune sing murup kira-kira mung 10 watt. Kamangka ruangane jembar. Pak Lek melu nang buriku. Kira-kira aku sak kloron kaya maling kae. Ngepasi arep mlebu kamar turu ngarep. Jantungku kaya-kaya arep rontok. Ujuk-ujuk, lukisan sing gumantung ing tembok sak ngarepku ceblok, grobyak. Suarane banter banget. Meh wae, aku sak kloron bengok bebarengan. Ndak pandeng pranyoto gambare yang supo. Wuluku rada jemborong. Kaya-kaya gambar iku nesu. Pasuryane malih dadi rada abang. Pripate mencerengi aku. Durung lerem, anggonku kaget lan wedi. Lamat-lamat, keprungu wong dehem lan watuk-watuk jan gumunake. Kaya-kaya ana daya hipnotis sing nuntun aku lan Pak Lek menyat lan marani araing swara iku. Pranyoto yang supo lagi sarian ing dipan kamar tengah. Ora kaya adate. Pasuryane katon pucet banget. Socane cowong kaya wong kang lagi nandang loro TBC. Aku gage-gage marani lan dopro ing sandinge. Yang dalem sowan yang menika yang dalem betakaken obat. Monggo dipun unjuk. Telatuku lirih lan ndak alus-alusake karo jupuk sendok sing tumumpang ing dhuwur meja cilik ing sandinge dipan kanggo ngunjukake obat. Eyang katon kuru banget. Prasasat mung kari balung lan kulit. Aku rada kaget. Kena apa kondisine eyang supo kok cepet banget anggone medun? Kok drastis banget? Kok malih dadi kuru banget kene? Orang ger, ora sah repot-repot. Matur nuwun banget. Wis toh, rasane aku wis ora suwe maneh bisa ndeleng alam donya iki, ger. Rungokno ya, ger, pesenku iki. Eyang supo kandel sedelo. Ngatur ambekan, aku sak kloron ora bisa cemuwit. Senajan ing jero ati rame dening pitakonan-pitakonan. Kanti lati kang gemeteran. Priayi sepuhiku nerusake pendawe. Joko lan Amin, kowe bocah loro ndak anggap wong kang tresno lan mituhu marang aku. Kowe kabeh wong kang lugu, ora kaya sing liyane, sing padha pendirangan mripate yen meruh duit lan bondo. Ngene yo, Ngger, mengko yen aku wis dipundhut dening sing maha kuwasa. Yayasanku ndak titipake marang Joko. Lan omahku iki kanggo Amin. Kowe aja nampik, Ngger.
aku wis nyiapake surat waris. Bisa kok jupuk ing laci meja kamar mburi. Yang Supo kandek meneh anggone dawuh. Keselak watuk Kang Dridil paningale dadi kocok-kocok kekembeng loh. Sakwise ngatur ambekan banjur nerusake dawuhe maneh. Kanti alon-alon lan lirih banget. Pesenku sing pungkasan, yen aku mati ora susah ribut. Ora susah kok siar-siarake. Kuburno jasadku neng mburi omah iki. Ing ngisor wit sukun sing paling gedhe. Yen bisa wengi iki uga. Ing kono aku bisa tentrem. Kuburno aku nganggo cara Islam. Wis, wis yo ngger. Mung nganti semono wae dawuh Eyang Supo. Ora bisa diterusake saklawase Eyang sedo tenanan. Kaya wong kang nembe tangi turu, aku lan balik sadar sak naliko. Marang kedadian kang ono, lohku wiwit ambrol mboko siji. Semono uga karo Paklik Joko. Wong loro padha nangis mingsek-mingsek. Ora watara suwe, aku sak kloron padha nindakake dawuhe swargi Eyang lan bisa rampung nganti jam 12 bengi. Ringkesing carita, telung dina sakwise kedadian iku lan sakwise mampir ing Tuban, aku lan sisianku terus mulih menyang Tanjung Selor. Sak dalan-dalan aku mung mikirake Eyang Supo lan kedadian-kedadian sing mentas ndak alami, sing aneh-aneh iku. Nanging kabeh iku ora ndak kandhakake marang sisianku. Aku akeh menenge. Bola-bali dheweke takon, nanging mung ndak jawab sak perlune lan akeh gorowe. Kira-kira jam 7 bengi, aku lagi tekan omah. Yusumi sing lagi tuku bakso ning ngarep omah. Gito-gito mbagekake tekaku, gawanku direbut. Yusumi wiwit biyen, wiwit isih cilik ndherek ibu ing Tuban. Melu aku nembe sewulan kepungkur. Nganti Yutarsih sing mulih desa amarga arep dikawinake. Ora kaya adat saben. Wektu iku kok Yusumi katon nganeng-anehi. Katon akeh haseme, mripate rada jelalatan. Aku rada sujono. Aja-aja ada main karo Parto, tukang bakso sing wis dudo. Lan dadi lenggananku wiwit aku manggon ing Tanjung Selor. Amarga awakku wis kesel banget. Bab iku ora ndak dawa-dawa. Aku kudu cepet-cepet adus, salat, mangan lan turu. Lagi wae aku arep mlebu omah. Nanging mak jelek ning ngarepku ana pawongan sing ndak kenal banget ngadeg jegrek ngalangi lakuku. Aku kaget ora karu-karuan. Nanging pawongan iku malah mesem. Aku yakin yen iku ora liya ya Eyang Supo sing telung dina kepungkur ndak kubur ing ngisor wit sukun. Ing kahanan kang sarwa ora dinyono-nyono lan bingungake iku. Keprungu suarane sisianku jerit lan nyebut-nyebut asmane Gusti Allah. Keprungu uga guyune Yusumi cekikian banter banget. Nanging swara iku sesuwe saya lirih nganti ora keprungu maneh. Aku ambruk nanging ana sing nampani. Ndak rasakake ana tangan sing ngelus-ngelus gegerku kanthi rasa kang kebak welas lan asih. Ing kupingku lamat-lamat keprungu tangise wong tuwa lan ukara-ukara kang nernyohake. Eyang Supo durung sedo ngger, isih kudu nindakake salat lan ngaji dhisik.